Untuk Anda ada sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut nang pinggir segara. Kaya apa Mas? Ning jero dodo pancen rasake, nanging kepiye maneh kowe wong ra duwe. Aja selak batinmu marang kahananku, Kang Mas pupusen rasa tresno. Sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis ageng mati rasaku, Kang Mas rungono tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Pari pasang ranjang lintang koso kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis takdirku, titipane wong tuaku, yen gawe lara atimu. Kuwi sanggeni